Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nafirni bi khulumin nafi'ah amma ba'du. Wonten ngersanipun panjenengan para pepunden, para sepuh bini sepuh, mila ingkang pantesan nampi pakurmatan kaum muslimin wal muslimat rahimatullah, wonten ing Kajar ingkang kula hormati lan kula tresnani Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh sedaya kemawon. Wonten ing dalu punika nyuwun pangapunten kula gempil kamardikan panjenengan sawetawis ingkang saperlu kula didhawuhi mriki kan ngopo mbuh. Namung saderengipun kula matur ampun ngantos kesupen, semoga tansah ngunjakaken puji syukur wonten sadalem Gusti Allah ingkang Maha Agung. Awit ing titi wekdal punika panjenengan dalasan kawula taksih pinaringan karaharjan tebih saking ing nirsambi kala. Amin. Amin. Kaya dekademen. Mboten napa-napa bar dudani ra apa-apa. Sing penting niate nggih. Jawah ra masalah, sing penting membawa berkah. Selawat salam kita ansakat tetap dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pinangka panuntun kula lan panjenengan insyaallah benjang saged pinanggih wonten ing zaman akhir. Amin. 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 Rada gayeng iki. Muga-muga sasampunipun kepanggih wonten ing dalu punika dipun aturi sawalan. Sedulur kula wonten ing Kajar menika tansah pikantuk barokah. Sing tani hasile ben melimpah. Sing bakul pandhe batine ben kathah. Sing duwe utang muga-muga ndang iso nglunasi. Mesti amine seru dhewe akhirane. Apa dadi utang? Muga-muga sing do duwe penyakit diangkat gek ndang mari. Donga sing paling apik, muga-muga mudah-mudine gek ndang rabi. Iya donga apik menah sing kari dhewe iki. Muga-muga sing tua-tua gek ndang munggah. Munggah Allahumma ya robbal nyenyuwun karo Gusti Allah udanguni astajib lakum. Sira nyenyuwun marang ingsun Allah bakal ngabulke. Kembang mekar neng pinggir kali, sedulurku Kajar muga-muga murah rezeki. Muga-muga sing rondo gek ndang entuk bojo. Muga-muga sing duda ya ngono. Ketoke akeh dudane. Nang jaba wange ya teka. Ya melu guyu wange. Dalu punika ibu bapak diaturi sawalan. Kayak kula kon matur, wau wis ikrar gitu, berarti 0-0 ya. Gue ngono kuwi rampung. Idul Fitri niku syariat nggone wong Islam. Idul Fitri nggone wong Islam, syariat. Dilaksanakan hanya sekali. Wingi Kemis apa Jumat apa Setu? Jumat. Sing Jumat ora apa-apa, sing Setu ora apa-apa, tapi dilakukan satu kali. Syariat. Nek sawalan niku napa? Sawalan niku umat.
masyarakat. Dadi sawalan ki ora kudu wong Islam tok entuk sawalan. Sing wingi ora poso ya entuk sawalan. Sing ora salat ya entuk. Anang wingi sing ora poso. Wonge ya teka. Ya malah guyu wonge. Sing ora salat melu teka ya ora apa-apa. Mergane iki sawalan. Oh, salat karepmu, ora salat karepmu. Digebuk malaikat, rasa-rasakno. Weh. Poso karepmu, ora poso. Digebuk malaikat, rasa-rasakno. Weh, kupingmu rungokno. Mula terus sawalan, nek sawalan ini napa kan ngrembug salah, nek orang ngrembug salah kuwi malah jenenge salah. Piye ta? Salah itu ada dua, salah membawa berkah, salah membawa musibah. Salah sing membawa berkah kepiye, salah sing membawa musibah kepiye? Dong apa ora? Salah membawa musibah. Salah membawa musibah kepiye, Pak? Salah membawa berkah. Salah membawa berkah kepiye, Pak? Salah kok membawa berkah. Salah membawa berkah niku napa? Ngrumangsani salah gek njaluk pangapura. Kuwi sing jenenge salah membawa berkah. Ning nek salah membawa musibah kepiye? Rumangsa salah ora gelem disalahke malah muring anang menungsane. Niku sing jenenge salah membawa berkah niku nun sewu. Salah membawa berkah tak kaya contoh nun sewu. Salah membawa berkah kula niku wis ora duwe wong tuwa, gitu. Ning kula duwe maratuwa. Lah kudu njaluk pangapura kuwi dikek dhewe. Kula ya teko nang ngene maratuwa kula mlaku ndodok. Wah nang kono ya aku njaluk pangapura. Lah njaluk ngapura apa? Padha niki wau. Bapak Ibu tiyang sepuh kula, mbok bilih kula nggadahi kelepatan anggen kula momong putra waya panjenengan bojo kula nggadahi kalepatan dumateng tiyang sepuh napa melih kula rumangsa nem mestinipun kalih tiyang sepuh gadah kalepatan ingkang kathah. Kula nyuwun pangapunten. Niku njaluk ngapura, salam wa berkah. Wong tuwa niku ora mlunjak. Wong tua mesti medun ya nggerle anakku harna sing bagus dhewe. Semono aku dadi wong tua le. Mbok menawa aku ana lupute aku wis kepener wong tua, aku clotha-clathu penemu omong kleru mergo aku wis tuwa, kupingku ora krungu mergo wis tuwa, mataku ora cetha mergo wis tuwa, mesti aku lupute wong tua aku njaluk ngapura ya le. Niku wong tua. Wes le kek ngono, madangon jukuka kono, salah membawa berkah, wes njaluk pangapura ijik kon madang. Bar madang napa? Kula pamit. Pak, gandeng pun sawetawis kula badhe nyuwun pamit. Ya le engko sik le, kae mobilmu bukaan bapak panen beras. Salah membawa berkah napa mboten? Salah membawa berkah. Pertanyaane jenengan wis njaluk ngapura karo wong tua apa urung? Tenan apa ora iki? Maka ketika Kanjeng Nabi niku salat Id, Jibril datang. Kanjeng Nabi itu kekasih yang Gusti Allah yang paling ditresnani. Jibril kekasih Gusti Allah yang paling ditresnani. Maka ketika Kanjeng Nabi sholat Id, Jibril datang, ya Rasulullah, ya Kanjeng Nabi, saya mau doa ya Kanjeng Nabi, tolong kok amini ya Kanjeng Nabi. Sing donga Jibril, sing amini Rasulullah. Niku kekasih Gusti Allah pasti dikabulke. Dongane kepiye? Ya Allah,
Jangan pernah kau terima amal ibadahnya, sholatnya anak yang durhaka kepada orang tuanya. Rasulullah jawab amin. Halo? Mula nek jenengan deleng jaluk pangapura, natan jenengan salat jengkang jengking, posomu nutup, zakatmu tepat, ora ditampa karo Gusti Allah mlebu neraka. Halo? Niku. Maka tidak boleh yang namanya durhaka kepada orang tua. Ono cerita seorang ibu datang nang gone anake lanang. Le, ngopo mbok? Aku tang duite 100 le. Mbokne ngandhut 9 sasi 10 dina nglairke nangis, ngeden toh nyawa sing lanang ngombe kopi. Ana ngono kuwi model ngono kuwi ya. Begitu niku gede digedhekke, disekolahke, dirabekke, gaweke omah, barang mbokne teko utang duit 100 tembunge utang, anake le mangsuile kepiye? Ya mbok, mengko dhisik tak tembungke bojoku. Kak mongko bojone galake setengah mudyar. Aneng wong wedok ngono kuwi aneng. Wonge ya teka. Ya melu guyu. Niku sing diarani durhaka. Nganti mbokne ora dikai, nembung bojone ora ngekei. Tapi apa yang diberikan doa kepada orang tua itu, orang tua tidak pernah mendoakan anak elek. Dongane wong tua ya le ora apa-apa le. Simbok ora tak kaya ora apa-apa nek pancen urung duwe, simbok tak golek liyane dongakno ya le, muga-muga simbok entuk, kowe tak dongake muga-muga rezekimu tambah le, nok muga-muga rezekimu tambah. Ya tak dongake ya le, nok aku tak bali muga-muga aku entuk cara liya. Ki wong tua ngono kuwi. Leres mboten? Sampean duwe anak 5 iso mbok gedhekke, iso mbok openi, ning anake 5 jenengan urung mesti iso ngopeni wong tua siji. Betul? Betul? Sudah krasa urung atimu? Urung mesti iso ngopeni. Halo? Yang pertama. Yang kedua, ya Allah, jangan pernah kau terima amal ibadahnya, sholatnya istri yang durhaka kepada suaminya. Rasulullah jawab amin. Mireng bu? Halo bu? Bu? Halo? Mireng? Wong wedok entuk durhaka karo suami mboten bu? Lah ning ke malah protes. Protese ngene. Pak, nek niku sing durhaka sing wedok. Lah nek durhaka sing lanang kepiye? Delalah kadise ora eneng ki. Lho tenan kuwi. Tetapi wong wedok ki tanggungane wong lanang. Nek wong wedok tumindake elek, wong wedok ora bener, wong lanang mlebu neraka entuk hukuman. Niku tanggung jawabnya suami. Maka wong wedok ora kena wani karo wong lanang. Kenapa wong wedok ora entuk wani karo wong lanang? Nun sewu, wis do maaf lahir batin karo bojone apa urung? Tenan apa ora? Ngapusi. Sampean ngendikanipun Kanjeng Nabi kalih Jibril menika, sampean salat jengkang jengking, posone apik, ning nek wani karo wong lanang ra dijamin masuk surga. Halo. Apa neng kene wong wedok wani karo wong lanang ngono neng? Aneng. Wedokan kene ngono kuwi. Wonge ya teka. Kayak nganggo jilbab apa?
Coba aku tak takon karo sing wedok-wedok. Halo Bu. Tresno karo bojo? Jawab jujur iki. Kudu jujur iki bar halal bihalal lho. Dijawab sing banter bareng. Ya. Tak takon, sampean bojo karo HP tresno ndi? Ayo. Sampean HP karo bojo tresno ndi? Tresno bojo, anak ning bojo, anak ning HP, aku tak takon. Jujur wong wedok iki. Halo? Bu? Sampean tangi turu gregas sing mbok pijeti apa? Sampean tangi gregas sing mbok pandang apa? Ngono tresno bojo. Ora kabeh. Anak neng protes. Ya. Ora kabeh. Neng rata-rata ngono kuwi. Niku ora kena durhaka karo suami. Begitu pula suami punya tanggung jawab kepada istri. Wahai suami, sing do kudung-kudung kuwi, sing do nganggo kupluk barang kuwi, tak takon. Nek duwe kaya nggo ngayani bojone, aja nggo ngayani bojone tanggane. Eneng. Wong ya teka. Anang jaba. Lah ya sing dikayani bojone aja tanggane. Ning menungso niku jamak lumrahe kleru. Ora ning wong sing sempurna. Betul? Njuk kowe aja nggo pathokan apa-apa nggo pathokan. Termasuk sing wedok karo sing lanang umpamane kleru gek njaluk pangapura, kembalilah ke jalan yang benar sesuai janjine. Zaman pian didongake nek nggon pernikahan, barakallahu laka wa barakan alaika wa jama'a bainakum fi khairin. Dongane supaya apa? Dadi keluarga sakinah warahmah. Maka Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imaman. Donga kuwi dijaga, kekeluargaanmu dijaga, jaganen keluargamu karo bojo ra basa ning nek karo bakul bakso basa. Betul? Karo bakul janganan basa, karo sapa-sapa basa, karo harna basa, karo bojone jangkar. Eneng sing ngono kuwi. Kabeh. Lah mbok nek bojone iki saka nyambut gawe, assalamualaikum, waalaikumsalam. Nembis keng nyambut gawe Pak. Iya, pun klambine manguculi Pak, kula kumbahe. Blas ora ngono kuwi. Klambine manguculi kula kumbahe jenengan lenggah jeng unjuk napa Pak, kula damelke. Ngono kuwi apa ora? Wedokan kene ora ngono kuwi, Pak. Nek wiwit sesuk gek terus kira-kira ngono kuwi sapa ora?
Lah wong wedok ki tugase ngono kuwi serepot-repot apapun perempuan kudu ngopeni sing lanang. Neng ngono-ngono ya gara-gara sing lanang juga. Wong kuwi wong lanang kita tak omongi. Nek agi pacaran agi seneng kae. Pacaran ki pacare kesandung. Aduh sayang hati-hati mlakumu aja kaya ngono kuwi dilus-lus nggih ta? Ning barang wis tua kesandung matamu jelalatan. Ngono kuwi wong kajar ngono kuwi wong lanange. Loh semakin tua semakin harmonis, membaka keluargane men berkah fi dunia wal akhirat. Jaganan keluargamu. Ora barang bojone wis tuwa njuk di pancal. Rumangsane nek wong wedok umur 70 tahun munggah ki dibaratke kaya Quran suwek. Quran suwek niku napa? Nek diguang dosa diwaca ora keneng. Nggih ta? Aja dipadhake ngono kuwi. Ah wis ora keneng digunakake njuk golek-gunakake nggone wong liya ngono. Kaya ngono iki apa? Ora kena ya? Nah. Wis kebacut. Lho nek wis kebacut sing penting sesuk ora. Nun sewu, awake dhewe salah akeh kepengin ning swarga, betul? Nabi Adam menika kesalahannya mong siji makan buah koldi. Karena apa? Dapat bujukan dari setan. Wahai Adam, makanlah buah koldi itu Adam. Kalau kamu makan buah koldi itu Adam, Hawa, kamu akan kekal di surga. Janjine setan ngono kuwi ngucuk-ucuki karo Nabi Adam. Tak maulah Nabi Adam makan buah koldi. Tapi apa yang terjadi? Karena Hawa terpengaruh, akhirnya apa? Makan juga buah koldi. Maka di situ Allah memerintahkan Adam, Adam, kau telah melanggar janjimu, kamu makan buah koldi laranganku, maka kau Adam kau keluarkanku dari surgaku. Ditok ke Adam ke surga, kesalahan kursi makan buah koldi. Maka Adam dengan penuh dosa, penuh menyesal. Doanya Adam apa? Rabbana dzalamna anfusana. Ya Allah, ampuni dosaku ya Allah. Saya telah mendolimi diriku sendiri ya Allah. Maka ampuni aku ya Allah. Kalau Allah tidak mengampuni, aku orang yang celaka ya Allah, kata Adam. Maka begitu itu Pak Adam dikeluarkan. Dijanjilah di situ Adam, berbuatlah baik di dunia, totonen donya. Maka anak putune Adam kaya kula-kula iki kabeh panjenengan niku bakal mlebu swarga napa neraka tergantung karo perilaku penemune. Aja rumangsa tak wis apik, wis ampun rumangsa ngibadahe apik, terus liyane dikafir-kafirke, rumangsa nganggo jubah, rumangsa nganggo cingkang, nganggo bathuke tatonan, terus rumangsa mlebu swarga. Nuwun sewu, swarga niku sing nata Gusti Allah. Cedhak apa ora iki? Mula nek wong sing urung tau ning masjid, urung tau ning pengajian, nek ning masjid sambutlah sebagai takmir. Mari kita tempatkan orang yang baru itu dalam posisi yang baik. Ojo malah ditakoni tumben neng masjid. Lah malah bablas. Nggih napa mboten? Betul enggak? Ngono kuwi. Niki salah setunggalipun penemu kula lan panjenengan sedaya menika kadang-kadang nuwun sewu, entuk ora Pak nganggo jubah, entuk. Entuk ora Pak nganggo kathok congklang, entuk. Sunah Rasul. Entuk orang nganggo jenggot, entuk sunah Rasul. Nek orang nganggo jenggot, orang nganggo kathok congklang kepiye Pak? Ora apa-apa. Terus aja gampang ngelokke nek wong nganggo kathok congklang dilokke al kacong. Aliansi kathok congklang. Ngono dilokke. Nek wong nganggo jenggot dilokke Pajero. Pasukan jenggot Rasul.
ora sahloan. Nggih. Sing penting niate batin kula lan panjenengan sedaya insyaallah muhung karo sing kuwasa. Hanya Allah yang tahu. Tinggal kita berbuat baik kepada kita semuanya. Mula terus halal bihalal. Do maaf-maafan gitu. Niku. Lajeng yang ketiga. Doa yang ketiga. Ya Allah, jangan pernah kau terima amal ibadahnya, sholatnya orang yang tidak mengampuni sesama umat. Jangan apa rak ngrungok aku ki. Cek kebak rasa dijok kerol kabeh. Anjena. Nah, ranting no wae, Bro. Doa yang ketiga tadi. Ya Allah, jangan pernah kau terima amal ibadahnya, sholatnya orang yang tidak mengampuni sesama umat. Karo tangga teparo ora rukun. Karo sedulur ora rukun. Karo sedulur gerebutan galengan secuil weneng-nengan. Bahkan nganti arak paten-patenan. Kuwi tinggalane warisane wong tua. Titipane Gusti Allah ora sah mbok nggo rebutan. Betul? Cocok? Pak wis kebacut ora apa-apa gek sing do rukun. Karena manusia pasti ada sebuah kesalahan. Sing rukun karo tangga teparo seperti mencintai diri kita sendiri. Sa'atun ala nafsi, mencintai diri kita sendiri. Nek awake dhewe kita cintai insyaallah selamat fid dunya wal akhirat. Sa'atun ala nafsi, sa'atun ala ahlihi, mencintai tangga teparo saudara apa yang saya sampaikan ini tadi. Maka karo tangga teparo kudu sing rukun. Aja nganti karo sedulur karo tangga ora rukun, gandeng wingi anak ning ora rukun, iki mau wis ikrar aral bihalal gek do sing rukun. Halo? Jos? Hei. Wong ora rukun ki paling rekoso. Kok ndelalah nggih Bapak Ibu. Diundang genduren. Diundang genduren wis kebak papane. Lah kok sing selo gur kari sanggon ndelalah jejere mungsuhe. Lah wong iki gur aki teko mak cenganguk tingak-tinguk golek papan ora eneng. Papane enenge gur kuwi. Paling ora ki mlebu jan. Truk biangane tenan kok. Paling ora rak ngono kuwi ta? Lah akhire gelem ora gelem jejeran. Sing dijejeri ya ngono. Asu tenan. Kaya ngono ki ngrusak ati apa ora? Ngrusak ati, ngrusak pikiran apa ora? Menimbulkan dosa apa tidak? Nikulah. Misalnya adzan. Hayyalas shalah. Adzan. Ngrungokke sing adzan sapa yo? Lah kok ndelalah sing adzan ki jothakane. Ora sida mangkat. Iki urusan karo Gusti Allah iso kedadian ngono kuwi. Betul? Niki kedadian ngoten niku. Maka nuwun sewu, awake dhewe ayo do cul saiki. Mau wis diculke cul dosane. Dosa ki karo Gusti Allah, salah ki karo menungso. Ingat itu. Dosa karo Gusti Allah, salah karo sesama manusia. Nek salah karo sesama manusia isih dikai kesempatan njaluk pangapura. Nek jenengan gawene rasan-rasan nuwun sewu. Ana ora kene sing gawene rasan-rasan. Wah ora kula matur. Adam niku Nabi Adam ditokke saka surga kesalahane gur siji makan buah. Awake dhewe salahe pirang-pirang kepengin nang su. Tak takon wong semene mbane iki. Eneng ora wong semene mbane iki sing urung tau nyolong. Halo ngacungo nek wani. Ora ketang nyolong pakane tanggane. Nggih ta? Ora ketang nyolong, eneng sing nyolong bojone tanggane. Ora eneng alhamdulillah. Eneng ya wis aja tak terus-teruske ndoal. Lho,
Niki dosane awake dhewe akeh, cilik wae. Wong semene mbane anak ora sing urung tau rasan-rasan. Ya ngacung anak wani. Pekerjaan pokok to? Nek pekerjaan pokok tak kei rumuse. Rumuse kepiye? Sampean gawe kelompok rasan-rasan. Kelompok rasan-rasan iki digawe, diresmekke. Nanggone Pak Dukuh. Utawa nanggone Pak RT. Pak RT, kula gadah kelompok rasan-rasan. Kula nyuwun disahke kanthi donga Al-Fatihah, ngono. Ora apa-apa. Gek engko nek umpama nek wong rasan-rasan kowe nek ngandenge Al-Fatihah. Ora nek sida rasan-rasan. Betul? Jos? Kuwi rukun karo tangga. Nek wis rukun karo tangga terus kepiye? Aku aturaken sa'atun ala nafsi, sa'atun ala ahlihi, sa'atun ala ilahi. Mencintai siapa? Tidak ada lain kecuali Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sing dipercaya ora ana liya kejaba mung Gusti Allahumma ya Rabbal. Nah ngono. Nek wis tekane ngono ki rampung. Omanamin. Kandhani ranggugu. Enteng ta kowe mesti mau. Mula niku Bapak Ibu, nek wis niku mlaku insyaallah njuk tentrem. Terus kan karo bangun anake kepiye? Najan bisa jane angel. Kuna anfusakum wa alikum naro, aja anakmu keluargamu aja nganti gejembrung ning api ning neraka. Niku angel. Bangun keluarga angel, bangun napa-napa angel, mergane napa? Gusti Allah ki ngekaki kula lan panjenengan niku masalah ning alam donya. Awake dhewe iso ngudari masalah apa ora? Saben wong kuwi mesti ana masalah. Ora duwe bojo ya masalah. Duwe bojo ya masalah, duwe anak ya masalah, ora duwe anak ya masalah. Kabeh iku duwe masalah dadi masalah. Ning niku wae saged dipunudari kanthi ati. Lah ora duwe bojo kok masalah kepiye Pak Arno? Lah iya, ora duwe bojo sing gaweke wedang ora eneng. Ngancani turu ngumbahi ora eneng. Wonge ya nang kowe. Ya teka. Aneng coba. Ora duwe bojo ya masalah. Enteng mbahmu kuwi. Ya ngebot-botin ora kelong-kelong. Ora duwe bojo masalah. Duwe bojo ya masalah. Masalah kepiye duwe bojo kok masalah? Ndelalah napa mawon gur kliru sithik wae uring-uringan. Lah ra kena nek padu neng-nengan kunjul saka sedina wae ra kena. Kok nganti saiki neng-nengan seminggu rong minggu karo bojo neng-nengan. Gur pendak ruruan gur nek butuh. Anang model ngono kowe. Wong wedok apa wong lanang ngono kuwi? Wong wedok. Lho wong wedok ki tugase napa to nek wong lanang teko. Niku nek ora turu tugas kewajiban wong wedok piye? Pak ajeng ngersake mboten. Nah. Loh niku kewajiban lho. Ora malah nek awor wong liya niku duan-duan rapi ayu lipenan cantik. Arak jagong cantik nang endi-endi cantik, barangane ngomah nganggo dasteran, kotange wis taleni peniti. Aneng sing kaya ngono kuwi. Wong wedok kaya ngono wong lanang arak betah saka ngendi. Tinggal golek. Loh, bersolek. Maka ketika malam sama suami, suami itu boleh dan wajib suami itu meminta dan istri itu wajib ngeladeni.
ora malah mengkurep. Angger sing lanang ora duwe duit wegah. Aneng model kaya ngono kuwi. Wonge ya teka. Wajiban iki ngubek-ubek keluarga, masalah kekeluargaan mawon. Maka nuwun sewu Bapak Ibu, nek kula panjenengan menika saged kompak kaitanipun keluarga, kaitanipun lingkungan, insyaallah ibadah ya apik mesti. Kok ndelalahno masalah napa kemawon ana etungan napa hadapi. Nuwun sewu, sapa sing duwe utang wajibe nyaur? Umpama sing duwe utang. Lha iki tenan iki. Iki ndak ngebot-botin jenengan lho niki. Sing duwe utang wajibe nyaur, sing mutangke wajibe nagih. Iki penting lho gini. Kadang-kadang disepelekke lho niki ngeten iki. Dadi ana sing ngene, kudu ngrapet, salat ajeg, duwe utang mumpet ngono aneng. Wong ya teka. Duwe utang mumpet karo sapa? Mumpet karo bojone. Mumpet karo bojone ora ngomong karo bojone. Coba tak takon sing ibu-ibu, halo Bu. Halo Bu. Jawab dengan tegas dan cepat. Sampean niku nikah dirabeni apa ngerabeni? Ditukoni apa nukoni? Dilamar apa ngelamar? Kenapa diutang orang ngomong bojomu? Enten sing ngoten ndak diseneni. Tidak boleh. Maka harus bicara kepada suami. Aja nganti sing metangke, "Mas, iki utang ki urusanku, iki wong wedok ora urusane karo wong lanang. Ora usah ngomong karo bojoku. Engko ndak geger." Aneh ngono kuwi. Wis wiwit jaba. Ket jero apa jaba? Niku gangguan. Nun sewu ya. Nek wong wedok dieling-eling ki gangguane harta. Gangguane napa? Nek wong wit lanang gangguane wanita. Gangguane napa? Wong lanang gangguane wanita, nek wong wedok gangguane harta. Nek ora dijaga imane. Ibaratnya niki jari niki napa jenenge? Jempol. Niki napa? Duting ki wong sugih, jempol ki pejabat. Ya dukuh ya RT ya camat ya. Iki penunggul, penengah, hakim, polisi dan sebagainya. Ulama, ustad. Terus iki jendek manis rakyat, pemuda. Ini jendek wong wedok cilik ndrawasi medeni. Para jendek-jendek yang saya hormati, kalian itu orang yang gilani. Londo ngene iki londo. Nah masalah kowe nduk. Saya tak takon. Jempol karo jentik nek sut menang ndi? Menang jentik cilik ndrawasi medeni. Jempol ki pejabat. Saampu-ampuhe dukuh, saampu-ampuhe lurah, saampu-ampuhe camat, saampu-ampuhe bupati, saampu-ampuhe presiden, saampu-ampuhe nek niki nganti geganggu jentik gledak mudhar. Cedak. Halo jentik-jentik. Berbahaya cilik medeni. Saampu-ampuhe pejabat nek geganggu jentik rampung.
Mula kenapa kok jempol? Jempol ki nek pejabat Pak Lurah teko, monggo Pak Lurah, lenggah ngajeng mriki Pak Lurah. Nek wong cilik, monggo wingking mriko mawon ndlasar ning ngisor kambil nika. Ya ora apa-apa trima, nggih ta? Niku lho hebate rakyat niku. Iki duding wong sugih. Iki wong sugih. Duding kuwi nek sut karo jendhek menang ndi? Menang duding. Duding niku wong sugih mulane nek kerja bakti guru tukang duding, kono kek kono kek kono. Aneng wong sugih model ngono kuwi. Wonge ya teka. Sugih medhit ngono ya neng. Sugih umuk ngono ya neng. Wonge ya teka. Ya guyu. Nek orang duwe ke umuk ngono ya neng. Ke apa sing tak umuk kayak gini? Wis sing rugi donya rugi akhirat. Oh timbangannya mati, ngantuk mendingan mati umuk. Masya Allah. Nek kupluke apa? Ora kupluke putih sedulurku. Apa kae? Duding wong sugih. Mula wong wedok senengane napa gandeng senengane bondo donya, aja mung ngoyak bondo donya mak indakum yanfatu wa ma indallahi baqin. Bondo donya sing mbok duweni Gusti Allah ngersake sedina weles. 14. Betul? Maka disitulah nek wong wedok ki senengane harta, nek ngerti wong sugih, ngerti wong bagus apa meneh wis DPR sugih bagus ya. Niku nek ngerti wong sugih katut ngati-ati. Janjimu itu sehidup semati. Ketika dengan suami istri dalam pernikahan sehidup semati, nganti gepeng aku tetep karo kowe, nganti ajur aku tetep karo kowe. Barang nek wis mati ya wis rampung, barang dadi rondo cepet dipek wong liya. Eneng wonge. Nek janji pokoknya sesuk kalau kamu jadi kumbang aku jadi bunganya. Kalau kamu sakit aku merasakan sakit. Kalau kamu sedih aku merasakan sedih. Tapi kalau kamu bahagia aku pun ikut bahagia. Kalau kamu mati aku akan ikut mati. Barang mati rabi meneh. Kesarak rapi. Mula semboyano ojo pisan-pisan ganti istri nek urung mati. Cetha ora iki? Najan entuk duwe bojo loro. Entuk ora bojo loro? Wah aku tak takon iki kok kaya serius iki. Ibu-ibu meneh sing tak jawab. Halo. Bu. Ibu setuju enggak poligami? Enggak setuju. Jawab, sing tenanan lho iki. Ibu setuju enggak dipoligami? Tidak setuju? Wong wedok ora setuju. Genti wong lanang sing tak takoni. Bapak-bapak setuju poligami? Setuju Ibu. Lagi bar pengajian malah bubar iki kok. Duding, tekan duding ta maka. Duding wong sugih, gangguannya adalah harta. Ini penunggul. Penungguli penengah, hakim, ulama, ustadz, polisi. Kadang-kadang Pak RT dadi hakim. Kadang-kadang orang tua dadi hakim. Nengai permasalahan-permasalahan rakyat. Maka ketika wong sing seneng menengai niku kadang-kadang ya ora disenengi. Rumangsa salah disalahke kon njaluk pangapura ora gelem. Betul? Neng nek bodo lebaran ngene iki rebutan salah. Inilah hebatnya di bulan Syawal. Ora usah nganggo hakim, wis do njaluk
ura. Niki dadi penengah menika mesti okeh disalahke, kak mongko gawe kebenaran. Sing iki jentik manis pemuda. Nggih. Mula gandeng si jempol karo duding karo jentik ki mau duwe masalah gitu. Gandeng duwe masalah maka terus ana tetembangan. Mangkle duding karo jempol ngajani jentik. Sing ngajani kepiye? Jentik penunggul. Gek iki ngandani adine si rakyat iki, si jentik manis ki. Aja di wong tuwa ndak. Lho eneng maknane ngono kuwi. Niki makna, mulane napa? Makna wong Jawa ora kena ditinggalke saniki zamane wis zamane edan. Ora edan ra keduman wong tani padha ditaleni wong sora padha ura-ura tekaning jaman. Wong cilik ditekak nganti mendelik, wong sora padha ura-ura sing eneng dhuwur guyu lakak-lakak gaglak duwite rakyat. Halo? Maka nek pimpinan sing biadilil umarah, pimpinan sing adil ngerti kahanan rakyat. Pimpinan sing biilmil ulama, pimpinan sing beriman, wedi karo dosa, taat karo perintah Gusti Allah. Niku penting. Nek niku mboten dilakoni ya tekaning jaman niku. Ngger sesuk yen eneng anak wani karo wong tuwa, wong lanang ilang wibawane, wong wedok ilang wirange tekaning jaman ya saiki iki anake jenengan napa mboten? Basa apa ora? Anakku ki ya ora. Niku tekaning jaman. Betul? Wong wedok ilang wirange saiki wis wong wedok ilang wirange, wong wedok do nganggo kathokan cekak, behane diketokke diganjeli teteke men ketok. Betul? Aku ki neng mall to wingi iki critane iki. Neng mall ki aku ngerti. Iki nek tak matke kok zina mata. Nek ora tak matke kok mubat. Astagfirullah. Niku tekaning jaman. Mula hati sing jaga. Wong lanang ilang wibawane, saiki wong lanang ilang wibawane. Wong lanang ngandani sekecap, sing wedok sing mangsuli 5 kecap. Eneng Pak? Wonge ya teka. Gek mapan ngendi bocahe? Kabeh. Ya wis gak karepmu. Niku wis tekaning jaman. Mula sak beja-bejane wong lali isih beja wong eling lan waspada. Ayo eling karo Maha Kuwasa. Gedho ngaji kanca-kanca sing sregep ngaji. Kapan maneh nek rasa iki mumpung durung tinekanan malaikat. Malaikat wong kuwi gur bakal mati. Yen wis mati terus kepiye? Disuceni. Bar disuceni njok apa? Dikemuli mori. Bar dikemuli mori njok kepiye? Dilebokke peti. Bar dilebokke peti njok kepiye? Disolati. Bar disolati njok kepiye? Disunggi. Bar disunggi njok kepiye? Diserahke juru kunci. Bar diserahke juru kunci njok kepiye? Dipendem nang bumi. Eneng kono ora eneng sengan. Eneng sing gelem ngancani. Mumpung durung tinekanan malaikat juru pati. Paugeran Jawa dinggo jaman biyen rapopo.
ana caraka data sawala padha jayanya moga bathanga awake dhewe wong Jawa ana caraka ana cerita awake dhewe gur kon gawe cerita ning alam donya kowe dadi wong wedok ceritamu kepiye ngopeni wong lanang apa ora kowe wong lanang gawe cerita ceritane kepiye ngopeni wong wedok apa ora ngopeni anak bojo apa ora kowe dadi RT ceritane kepiye ngopeni rakyatmu apa ora malah kowe bedak-bedake BLT apa ora misale ngono ana ngerti ngono kuwi sing endi bocahe ana caraka gur kan gawe cerita data sawala datan ra kena swala nek Gusti Allah ngersake wis ora swala padha jayanya padha tigdayane moga bathanga kabeh mau gur arek dadi bathang alias sing hati-hati nek wis mati napa wis ora bakal bali mula para wali gawe tembang sing apik ya do nyanyi yo bareng-bareng sluku yen urip goleka sluku-sluku bathok awake dhewe iki kandha nganggo leren ragur nyambut gawe wae ning leren ya nganggo zikir sluku-sluku bathok bathuke laelu ora esuk ning alas awan ning alas sore ning alas wengi wecik ning alas nanti rupane kaya galengan sluku bathok bathuke elaelo zikir Allah bathuke elaelo sirama menyang selo sirama adusa wudu nek wis bar wudu terus menyang solo salat nek salat yo ngopo ning solo oleh-oleh apa payung moto wong salat oleh-oleh pinayungan karo sing maha kuwasa Pak Jendit lolo wong mati ora yen obah medeni wong gerang ya wedi yen urip goleka tegese napa nek wis gebacot mati nyuwun karo Gusti Allah ya Allah kembalikan saya ya Allah ke dunia saya akan berdoa kepadamu ya Allah saya akan berzikir kepadamu ya Allah saya akan sholat kepadamu ya Allah saya akan tunduk kepadamu ya Allah tapi wis ora iso wong wis gebacot mudyar tidak dirungokke mula sadurunge niku ayo do ngibadah ngrumangsa nek gawene dosa gek njaluk pangah karo sing maha sedina ping aja nganti le ndak mlebune apike mlebu karo Suharno ngono lho pun ngaten mawon nggih kita wis do kesel ta aku sing kesel rumangsamu ku mau lagi saka Solo kayak iki mau wis ngomong iki wis sak jam punjul wah jan malah karo tengan jam nek bayaran wis pira wae seracetha malah ora nambahi nuwun-nuwun ya sing penting do rukun salate ditingkatke nggih tak takon kabeh niki ra Islam kabeh to Assalamualaikum sing kompak Assalamualaikum agamamu apa salat apa ora nek salat niku mesti Islam ning nek Islam urung mesti ya kaya kowe jaga
Assalamualaikum. Agama apa? Ya cok nang masjid. Salat apa liwat? Nek salat ya mesti liwat, ning nek liwat urung mesti ya kaya kowe. Masjid ki hurufe Arab apa? Mim, sin, jin, dal. Ya bareng. Mim, sin, jin, dal. Pisan kas. Mim, sin, jin, dal. Dewe. Nah, wong sak kajar mlebu swarga kabeh. Ane ngerti artine ora? Mim mafiroh. Sesungguhnya orang yang mendapatkan surganya Allah adalah orang yang mendapatkan mafiroh dari Gusti Allah. Sing entuk mafiroh karo Gusti Allah. Lho, wonten lho, wong niku seorang pelacur. Pelacur niku napa? Pelacur niku wong nakal niku. Suatu ketika dia itu datang jalan. Ono anjing, anjing niku napa? Asu. Anjing niku napa? Napa? Ya, kuwi. Nah. Si asu niku mau ana nang jero sumur. Maka yang menolong itu siapa? Si pelacur itu. Begitu ditokke, terus dia mendapatkan ampunan dari Gusti Allah karena kebaikannya. Setelah itu sang pelacur kok ndelalah meninggal dunia, maka dia mendapatkan surganya Allah. Insaf di akhir juga sangat baik. Maka jangan berharap juga tapi, Pak berarti aku tak insaf terakhir. Nun sewu, insaf terakhir ora gampang. Sekaratul maut, la ilaha illallah. Kletek mati iso mlebu swarga. Ning guraki la ilah kletek ya bablas neraka. Perumang semua gampang sakaratul maut akhir niku. Ayo kurma kletek gitu. Dadi nuwun sewu Bapak Ibu, aja tok sesuk aku wae. Nek wis tuwa gek tak ngibadah. Lah, eneng sing kaya ngono kuwi. Nuwun sewu yo. Ah, kepiye? Dipapatke. Bahaya kuwi. Nuwun sewu. Kumbahan isih akeh. Rinso kari sethithik kudune deg-degan. Iki maknane kumbahan isih akeh. Rinso kari sethithik kudune deg-degan. Dong apa ora? Karepe umure wis akeh. Wektune gur kari sethithik kudune deg-degan ndak selak. Selak? Jek mau modar ngono. Nah, niku mangeling-eling nggih. Sing penting kula lan panjenengan insyaallah gek ndak sareng-sareng. Gek saiki rampung sik wae, gek sesuk episode berikutnya. Iki tok jarakane ngopo to keundian barang. Kok ndakne kewengen, nek kewengen aku sing mbok salahke. Nek mbok salahke berarti nyalahke aku. Nek nyalahke aku berarti jangan gawe dosa meneh. Nek gawe dosa meneh njaluk ngapura karo aku. Nek njaluk pangapura aku kok ndelalae aku ora ketemu, kowe dosane akeh. Mulane aku neng kene mumpung ketemu aku njaluk pangapura karo kowe kabeh. Sami-sami. Jas. Njaluk pangapura kok jas. Tapi nggih jas nggih. Kan ndonga sareng-sareng mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafin amahu wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanfa'il jalal wajhika wa ismi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan paringi keselamatan ya Allah. Dumateng sedulur kula kajar ya Allah. Panjenengan paringi kebagas warasan ya Allah.
panjenengan paringi ketentreman ya Allah, panjenengan paringi rezeki ya Allah, rezeki saking inggil panjenengan andhapaken ya Allah, rezeki saking ngandhap panjenengan inggahaken ya Allah, rezeki saking tebih panjenengan caketaken ya Allah, menawi sampun caket panjenengan tampahaken sedulur kula kajar ya Allah. Duh Gusti Allah, ampuni dosa-dosa kaula ya Allah, ampuni dosa-dosa tiang asepuh kaula ya Allah, ampuni dosa pimpinan kaula ya Allah, ampuni sedaya umat Islam ya Allah, rukunkan kami ya Allah, tingkatkan kami ya Allah dalam keimananku ya Allah, supaya aku selalu dekat kepadamu ya Allah, supaya aku bisa menyembahmu ya Allah. Berilah panjang umur ya Allah, umur yang baik ya Allah, umur yang kebak barokah ya Allah. Rabbana hab lana min aswazina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imaman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.